Dup. Wah, ora kena iki. Badalah. Iwake sepira ngono. Oh. Oh, ngono kuwi kena nek ngono kuwi. Nek ngono kuwi kena. Oh, nyok. Sakmene bola lumayan. Mangane lumanyun. Oke, nyok. But bang bang. Lep, iwak lagi. Alah. Alah alah. Alah alah alah. Beratnya iwak segini. Alah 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 alah. Ikan lagi. Dalam hitungan detik langsung saja disambar ikannya. Melenuk iwak menuk. Iwak melenuk bola. Gemoy. Oh, langsung koyo ngono kuwi. Luput. Luput. Ini ora apa-apa. Baleni neh no. Salah kiwak. WGM. Yuk. Ayo. Lup. Walah, ra kena meneh. Astagfirullah. Kaya ngono kagak kena. Lagi. Ah, lagi. Miring masuk ora kena. Sidik iwak. WGM. Sidik iwak. WGM sidik iwak. WGM sidik iwak. Ker. Tup iwak meneh. Sak meneh iki meraji ke, Bro. Alah. Iwak meneh. Carane ngene iki karambaku kebak no. Langsung betot. Wah, sak ngono babon wae ingi langsung mentas apa meneh kok ngono. Betot no. Oh, lagi. Uh. Les. Tup iwak meneh bolok. Alah sidik iwak. Alah gondelan. Iwak sapa gondelan. Wak sakmene gondelan kelampis iki lho. Alah. Oh, nyo. Oh, gondelan kok. Cablek isih gondelan lampis Pak sakmene wae gondelan. Ora apa-apa. Sidik, Pak. Wer. Langsung
Oh, tanda-tanda langsung. Walah dewat. Jebrot bola. Jebrot ternyata. Nggak apa-apa. Cewek to langsung mangan kok ngene iki Pak ya. Cantole langsung mangan. Bobok-boke langsung gelem mangan. Loh, luput. Loh. Lagi templung ya toh. Templung. Dup iwak. Lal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 a. Rada gemuk, rada gemuk. Rada gemuk, rada gemuk. Sidik-sidik iwak, sidik-sidik iwak. Rat, sebul. Sidik-sidik iwak. Tanda-tanda lagi. Proteskan. Proteskan. Aduh. Aduh. Lep. Lup. Iwak meneh. Sidik-sidik iwak. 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 Oh ngene lho, Mas Dian nganti dijake. Oh, tak nang ceklek, golek kangkung, ora golek iwak. Golek kangkung Mas Dian kono. Ya toh, lho. Kaya ngono kuwi ora kena ibadah lah. Oh lah iya. Oh. Mas Dian lho tak jake nganti wegah. Malah pilih golek kangkung nang cengklek. Oh lah. Terus nek iki bakule mie ayam tak jawil. Tak jak ya wegah. Poso pertama. Anu apa minggu pertama awalan poso sik sik. Wah padahal kok iwak tok ngene. Iku barang nek iki tak jak. Aduh apik Mas mencret no. Sedina mencret ping 7 lho. Ngono. Jare mencret. Nah, pas iwak mangan sisan. Olah lah iwak sithik-sithik iwak koyo ngene kok. Dogah mangkat. Wis rasa mangkat wae. Tak aku wae sing mangkat. Iya toh? Wong sithik-sithik iwak. Sithik-sithik iwak. Ora rasa mangkat. Sing mangkat tak cuplis wae sing mangkat. Mangkat tak cuplis wae. Entek ke cuplis. Templung ya toh. Sithik-sithik iwak koyo ngene ogah mangkat lho iwak meneh iki. Piye ngene iki? Ngene iki piye? Alah wah dijak mangkat ada wegah iki lho. Dikek ingkon iwak barang. Endi Mas? Endi Mas? Wah, mandul kunci.